ngaturaken tetembangan ingkang jumbo kang ginayu kadosta teka kang jinangka. Waduh kata-katane. Ngrungokke mare ngelu wae. Sedhil ini kok. OMC karo kocak rusak. Mbok bilih wonten anggen kula matur wonten cacar cawet ingkang matur. Cacar cewet. Cacar cewet iso cawet ya kuwi sok. Kok kini isine kaya isine jeroan tok ngene iki. Iya, tur kecing. Tak lelo ledong. Bawa kandhekane kok aneh-aneh. Lah piye ta? Aneh-aneh lho desoke pinter lho kreatif lho. Cemenengo anakku bagus Wis serok mbiyen hari-hari berganti. Waduh. Malah suratan ya. kok marai lali. Ibu lali toh. Ora lali iki ora iso. Ibu tindak Solo tuku ciyu. Modaro sana gawe kata-kata dhewe. Ibu lagi Meteng umbaan neng kali. ibu umbah-umbah neng kali. Hati-hati. Cawete kali. Nyangking popok uga beruk Rambutnya katut. cemenengo